wong agung ngekesi kondo panenggahan senopati sore banyak bulan ayo kanca padha dolan gede paparan rame-rame gede gocek dewean apa ora wedi tinggal kula kelem kancane
dibuka ditotong cendok cangkire panas kabul nyamblang tenang wetang rondese wetang remang-remang manis-manis belayan senjelang potro sing dipikir kok ora rumangsa manungsa hanyinggai suku kelawan prayogi iku watak-etan tuwin lumaku kopekan podo ambekan kisane mung sepala palayune ngendhalken yayah wibi pangketara bangsane luhur layo engkang Rama balik sira sarawungan wae anggon agama suci
Antara lamun pocapan mesti lumo kasor kudu ukul semenggah sesunggaran yen mangkono kena ingaran ketungku korong ingreh kaprawiran nora becik iku kaki mula kake tumuk kula marang bisa bebasane urip ya sing kasuku para kok patuh alat trap-trapin angkot niro ana uga akal ugerengka baik siang aratri iku kaki tekok no marang para sarjana kan maratapi bareng kapake tempo kapolon naheng Orohanan ramungku sanyang tapi ngelmu tak mesti neng tanpa orang bukan pinongko tulogo urip arah cantik
putra Kanjeng Sura burung Sri Gunting gugur tapi kusumane bangsa Sri Gunting mesti katumbang ati tansah deli ketok-ketokan kewala nganti ati besok apa kapan kali yen kali rejo ambane kencana pamriye ada samangdiya araharjo Rika ingkang Bapak